Sampai cek mboten wasul-wasul wis. Ngaji pirang-pirang tahun mboten semerap, tapi ten mriki cukup 5 menit sampai semerap. Antara Nur Muhammad menika alam dunya niki sedantene menika terbuat dari Nur Muhammad. Niku nure nggih. Termasuk di dalam diri kita niki enten Nur Muhammad yang berlafalkan Muhammad. Lah niku letake ten pundi? Panjenengan enten kabeh. Tapi panjenengan boten semerap ilmune, sakniki semerap ilmune. Nur Muhammad yang di dalam diri tubuh manusia ini membentuk lafal Muhammad, letaknya ada di atas umbun-umbun. Lah menika moga panjenengan niki nggih lek jamaah pados tiyang ingkang sing ngalami niku sing semerap dipari semerap bahwa di dalam diri ini ada huruf Mem Muhammad. Lah niku setiap kali orang yang sudah dijadikan saksi oleh Allah niku lek salat, lek sujud muter. Horak kabeh niki. Horake menika enten 3 menawi. Terutama ingkang kados di iyun-iyun, kados enten tengah laut menika. Lah niki enten lagune. Niki Allah ingkang sing iyun-iyun menika ibarate kados lari bayi di iyun-iyun menika. Lah niki lek tiyang pun semerap dados saksi bahwa huruf mem yang di dalam diri Muhammad itu letaknya ada di ubun-ubun kita. Lah niku kalau yang ditanyakan Mas Wahid niki wau Nur Muhammad memang alam dunya niki terciptakan dari Nur Muhammad. Jika tidak ada Nur Muhammad, tak akan diciptakan oleh alam dunia datang Allah. Berarti panjenengan niku kudu ngimani sak temenane datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senajan panjenengan boten hidup di zamannya. Lah niku nggih, niku lek salat sampean sujud niku horak sedanten. Moko menika panjenengan ten mriki pun ngalami kadang sampean boten nyadari bahwa huruf Mem Muhammad niku mau bersentuhan kali saudara seiman jamaatan mriki khol khiyam ana sing kados mumet kados napa ngoten. Moko mboten semerap ilmune wangsul pados potret pados napa dikinten migran. Mboten, krana ten mriki pun kathah sing ngoten punan, sing ngalami tapi nggih mboten semerap ilmune. Alhamdulillah Mas Wahid niki wau tanglet antara Nur Muhammad dan huruf mem yang di dalam diri manusia. Lah niku lek pun ngoten mangke nggih salate niku nggih semerap. Ngadep secara syariat ngadep ten kilen krana niku Allah ingkang nyuruh wong Islam di Indonesia niki kiblate ngadep ten kilen krana enten wetane Ka'bah. Lah niku wonten dadi setiap pandangan Allahu Akbar ngoten enten pandangan celak Ka'bah niku ten ngajenge senajan berapa mil dugi Indonesia niki enten malih setiap salat enten lafale Allah kalian Muhammad enten ngajenge awake niki wau termasuk enten dukure Ka'bah meniku. Lah niku lek sujud pun dados setunggal kabeh sampai fisik niki ngrasakaken enten kados di iyun-iyun niku Allah ingkang maringi kenikmatan salat menika nggih niku termasuk salah setunggali salatipun panjenengan. Mangke lek pun ngoten panjenengan salatipun melebihi seteng syariat saged sampean diputarkan tanpa ada niatan dari awal. Jadi sampean saged muter mangke bahwa sesungguhnya Allah mboten enten kilen. Jadi muter sampean salat niki wau. Lah niku wau tanpa kesadaran diri oleh akal tapi saged kita niki menikmati indahnya salat niku wau sampai sampean diputer kados ngoten menika. Krana niku mboten melalui akal niku hae Allah niku mboten sesat krana mboten melalui niat awale panjenengan ngelampai salat niku nggih pun disyariataken dhateng Allah. Perjalanan salat makrifat meniku Allah ingkang memperjalanaken sampai sampean diparingi pengalaman pandangan sing ketok Ka'bah sampai ketinggalan lafal Allah lan Rasulullah ten atas mriko sampai sampean diparingi
lafal Muhammad yang di dalam diri di atas kepala di umbun-umbun ini sampai fisike sampean digoyang kados lari bayi menika. Lah niku hae Allah sedanten mboten saged didamel-damel. Niku mboten wali sing ngalami ngoten, panjenengan pun ngalami tapi sakniki pun semerap ilmune pun wedi sampean terusaken mawon nggih. Alhamdulillahirabbil alamin niku wau sing ditangletaken Nur Muhammad kalian napa fungsi di dalam fungsi diri. yang di dalam diri napa malih kejeron mboten niki ilmu cetek mangke sampean pun ngalami pun nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.